Urip sederhana ngene iki ae rek yo. Ya. Urip sederhana ngene iki ya. Wis bahagia delok niki yo ya. iso mangan nang sawah ngene iki. Bahagia minum buncisan iki yo ya. ning kene ambek lombok-lombok iki yo. Ya. Iki buncisane yo. Ya. Pas ning kene iki mek maem ngene iki. bahagia. Uh wis. Tenang nih bahagia iki. Ya. Tenanan iki bahagia iki. Ya. Nyopo gak terlalu ambisi urip iku. Urip terlalu ambisi stres marai ndang stroke tak omongi kon ya. yo. Benno wis mesti ngene wis yo, bahagia penting uripiku. Gak muluk-muluk. -mulu. Gak muluk-muluk -mulu. sing pengin mobil mewah, re muluk-muluk, penting panjang umur, bahagia, marem, tentrem uripiku kan duwe utang, gak mikir angsurane lesing benul bulanan, gak mikiri angsurane bank tiap bulan. Wis bahagia, sehat walafiat, kan ngono toh. Kan nggih, Pak. Nggih. seneng bahagia mangan nang pondok tengah sawah ini iki ya nang tengahane bunjisan ngene alhamdulillah hmm. bahagia. Mangkane wong urip ojo rewel-rewel diwong urip iku, terang sembarang, saka karu-karuan mari truk, dan stresna ngene, nikmati hidup itu. Waktu dinikmati dengan kedamaian hati, ya kan? Hmm. dulu Delok niku wong barat-barat, wong luar-luar negeri iku. Lah senengane kan golek damai pemandangan sing indah iki pandangan indah iki delokan iki wah wow, bendino wis iki koyo ngene pemandangane iki lahan buncisan ngene iki engkok mule-mule le dhuwit nek tuku beras sederhana sing penting bahagia oke okay, coy ngerti koncoi kabeh coy